Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya setya nglampahi gesang menika kanthi penuh andhap asor lan pitados bilih timbalan lan ayan kula panjenengan menika nuntun kula panjenengan dumateng kawilujengan. Kadangkala wonten ing gesang pasrawungan nglampahi gesang padintenan, rasa meri, rasa iri lan persaingan menika boten saged dihindari. Menapa malih yen kula panjenengan nyambut damel, mbuh kuwi ana ing pabrik, ing kantor-kantor, ing sekolahan, lan ing pundi papan kula kinten rasa meri merga wong liya berhasil, rasa serik merga wong liya beruntung utawa bersaing siji lan sijine menika kados-kados bab sing lumrah. Mila kula panjenengan kaajak supados yen kraosaken manah sing kadangkala meri, serik, iri utawi nggih swasana sing bersaing, aja ngasih awake dhewe lena, aja ngasih awake dhewe terus grusak-grusu, terus tumindak Allah. Menika sing penting tumrap murid-murid dalem Gusti Yesus. Awit naminipun gesang ing alam donya, babagan-babagan kadonyan menika estu medeni yen awake dhewe ora wicaksana umpamane duweni rasa meri utawa iri, awake dhewe terus ngelek-elek wong liya sing awake dhewe ireni, utawa yen bersaing kadangkala terus migunakake cara-cara sing ora bener, sing ora apik, sing ora becik. Nah menika lajeng dadosaken gesang kula panjenengan boten tentrem. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Kados pundi ing jaman semanten jamanipun Gusti Yesus, rasa meri bersaing menika nggih wonten. Rikala perguruan-perguruan utawi kelompok-kelompok keagamaan ing masyarakat Yahudi sami tuwuh ngrembaka. Rikala murite kelompok A luwih akeh tinimbang murite kelompok B sing kalah terus meri, utawi wonten ing persaingan sing perguruan kono luwih payu tinimbang perguruanku, awake dhewe ya terus serik. Gusti Yesus ingkang ugi mbangun komunitas murid-murid dalem pranyata rikala semanten payu akeh banget sing pengin dados murid-murid dalem Gusti lan kathah simpatisan sing nderekake panjenengane. Kosok wangsulipun murid-muridipun Yohanes saya sithik saya ora payu. Mila waosan Injil dinten menika nyariosaken kados pundi tanggapanipun Yohanes awit laporan para murid-muridipun sing tanda kutip serik merga murid-muride Gusti Yesus langkung kathah. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabika kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ra ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi
Srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 3 ayat 21 ngantos dumugi 30. Nalika samono Gusti Yesus mlebet ing padesan ing tanah Yudea karo para murid dalem lan manggen ana ing kono sawetara mangsa sarta mbaptisi. Dene Yohanes uga mbaptisi ana ing Enon sacedhake Salem. Marga ing kono akeh banyu. Mula wong-wong padha sowan nyuwun dibaptis, awit Yohanes durung dilebokake ing pakunjaran. Kacarita ana murid-muride Yohanes sing dredah karo wong Yahudi bab upacara reresik. Sing padha dredah mau banjur padha sowan Yohanes matur, "Bapa Guru, tiyang ingkang kalian panjenengan wonten ing sabranging lepen lan dipun ngandikaaken rumiyin menika sakmangke rak baptisi lan tiang-tiang sami ambyuk mrika." Yohanes nuli paring wangsulan. Manungsa mono ora bisa ndarbeni apa-apa kejaba yen diparingi saka swarga. Kowe dhewe padha nekseni kandhaku. Aku iki dudu Sang Kristus, nanging sing diutus ndhisiki tindak dalem. Sing duweni penganten wadon iku penganten lanang, nanging mitrane penganten lanang sing njajari lan ngrungu melu bungah banget ngrungu swaraning penganten lanang. Mangkono uga kabungahanku saiki ngentek. Panjenengane mula kudu mundhak agung, dene aku dadi saya cilik. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, rikala ngadepi murid-muridipun sing laporan merga kelompoke Gusti Yesus langkung pajeng kathah tiyang sing ambyuk mrika. Mila murid-muridipun Yohanes rada meri rada serik. Yohanes boten terpengaruh marang menapa sing dilaporake dening murid-muridipun. Boten lajeng terus melu serik, melu meri utawa lajeng nglokro merga komunitase wis ora payu. Ning Yohanes sadar diri bilih sedaya menika peparingipun Allah. Manungsa ora duwe apa-apa. Lan semangat ingkang dipun tuladhakaken Yohanes menika kados pundi para murid ngadepi menika kanthi andhap asor lembah manah. Panjenengane mula kudu mundhak agung, dene aku dadi saya cilik. Menika timbalanipun Yohanes Pembaptis. Mila nggih tumraping Yohanes boten persaingan, boten payu ora payu, ning pancen wis wancine Gusti Yesus lan komunitasipun menika sumunar sansaya diiloni dening tiyang kathah. Nah menika sikap sing kula kinten berjiwa besar. Tumraping kula panjenengan sami boten gampil. Wong liya sukses, wong liya berhasil, wong liya beruntung. Menika sadar menapa boten tumraping awake dhewe ya kadang-kadang ora gampang ditampa. Umpamane wonten ing lotre, mbuh kuwi jalan sehat, lomba macem-macem, nek wong liya entuk bonus awake dhewe meri. Wong liya entuk hadiah awake dhewe ya kadangkala ya ora rila. Kok dudu aku? Mila anggenipun nglampahi gesang kados pundi kula panjenengan menika pitados bilih berkah menika estu istimewa tumrap siji lan sijine. Aja ngasih awake dhewe gampang duweni rasa meri iri tumraping liya, mengko mundhak atine ora tentrem. Kula panjenengan nggih kaajak bangun sikap andhap asor, rendah hati, tinarbuka dumateng perbedaan berkah sing tinampi dening umat manungsa.
Gusti menika estu wicaksana, Gusti menika estu tresna dumateng kula panjenengan sami setunggal lan setunggalipun. Berkahi pancen mbok menawa ora padha, ning Gusti pirsa apa sing awake dhewe butuhake. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.